saya Gary Sutrisno. Dan saya Tasya Plekenut. Pernah nggak berangkat konser nggak mandi? Ya nemen, nemen. Sering. Positif nek iku Mandi jelas. parfumnya, Mas. Langsung ces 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 gini, langsung pakai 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 parfum tok wis. Pernah nggak nyari nama sendiri di Google? Apa? Apa, Mas? Nyari nama sendiri di Nyari nama sendiri di di Google. web browser di Google. Sampean pernah? Aku sering. Kadang kalau misalkan lupa lagunya terus lagu lagu yang pernah aku nyanyiin pas kecil aku biasanya nyarinya di YouTube. Nek aku sih penggaweanku. Sering. Searching-searching sering. Searching. Pengen tahu kan perkembangannya ya Mas. Pastinya gitu, pastinya. Pernah nggak pipis di kolam? Sampean Mas Gary. Pipis di kolam. Kamu sering sering renang yo? Enggak juga sih. Nek renang biasanya pipis di kolam koyo itu. Sampean pernah nggak pipis di kolam? Pernah sih. Pernah. Berarti pernah, ya Mas Iya Gary? pernah. Kamu pernah apa enggak? Kalau aku ya sometimes pernah. cuma cuma kadang ya wis ngono iku. Aku to the point, aku to the point langsung pernah, Pernah, wis. wis, pernah. Pernah. Pernah nggak lihat hantu? Waduh. Apa? Lihat hantu? Hantu. Alhamdulillah nggak pernah dan jangan sampai. Jangan sampai. Mas Gary pernah. Kalau aku sih anu, apa? Pernah sih lihat, cuman nggak begitu jelas sih. kayak ber gitu. Maksudnya kayak remang-remang. Remang-remang telepon. Adikku telepon rek sik Ya, kok jangan sik sih. anak ya. Terus Remang-remang. Ya, ya cuman sekelebat gitu aja tok. Tapi berhubung beberapa temen ya akhirnya ya nggak begitu takut sih. Pertama sih sempat gitu. Putih-putih gitu. sempet kaget. Hitam, Oh hitam. hitam, hitam berbulu, Oh, hitam hitam berbulu. Landep ya? beruang iya. Bukan. Bukan. Tapi katanya tak tanya ke orang-orang sing pinter iku dalbo. Dalbo iya. Heeh. Cuman nggak begitu jelas langsung kowe tuwek ngono enggak sih. Pernah nggak kangen? Ya sering nek aku kangen. Oh sering ya? Ya sering. Nang siapapun aku ya kangen. Sampai aku kangen ya. Yo mesti kangen sih, ya kepengin dolekan. Nu saire aja lali ya. Iku sih intine kok ngono. Iya kangenin aku. Kalau aku ya namanya manusia punya hati ya pasti ada rasa kangen. Kangen pasti yo. Kangen aku tahu enggak? Ya kangen temen lah. Ya aku tak peluk ya hari ini. Apa yang kamu pikir waktu pertama kali ketemu duet, maksudnya duet itu loh? Mas? Pertama kali ya. Kita pertama kali nyanyi lagu apa sih? SD Mas Gary ketemu sama. Luka hati. Ya enggak yo. Iya. Enggak, pertama kali ya bukan luka hati, Nduk. Loh, luka hati kan perdana rekod kok ambek sampean. Pertama ketemu kita tuh live, Nduk. Di Rembang. Oh, pertama, kali kita ketemu. Pertama kali ketemu. Kamu sih kecil. Terus sampean ya apa? First impression nih. First impression. Ero ta first impression. Karo. Oh, coba bahasa Inggris Nduk, aku lho gak sepiro iso bahasa Ya planet. kesan aku. kesan pertama ketemu ya, Mas. Iya. Unik sih. Unik. Lek aku apa ya, biyen ku gak terlalu ngereken Mas Gary ngono. Aku ku ero bener-bener Mas Gary ku pas pertama kali duet nang perdana. Cuma koyo, oi kita Mas Gary nih. Tapi aku malah wedi, soalnya aku diceng-cengi um-umeku biyen. Aku wedi. Siapa? Oh, siapa? Om Denan. Oh, Ngono. Iku aku diceng-cengi, waduh tasarik waduh ngono. Aku malah Digarai. wedi ngono. Unik sih, Tasya itu kecil, cantik. Apa ya? Tapi suaranya wow, menggelegar. Masa? Menggelegar. Jadi unik. Apa hal baik dari orang sebelahmu yang banyak orang nggak tahu? Oh, sebelah ini berarti. Hal baik. Aku Mas Gary aku lo tahu. Apa? Mas Gary ku anaknya kalau Oh, untuk kerja orangnya. ya duet orangnya ya Mas Gary itu orangnya, sorry, Mas Gary itu orangnya kalau kerja itu peka arek iki. Terus Peka itu gimana? Peka iku Peka sampean itu ku peka apanya? peka kayak lu telepon, peka kayak perhatian-perhatian kecil ngono iku, Oh, Mas gitu. Gary. Nduk, sampean nang kene ya, kok sampean gak ketok. Jadi iku perhatian-perhatian kecil tuh arek iku. Detail kecil itu berarti. Akhirnya menimbulkan sayang itu mah ya, udah dari Iya. kecil ya. Hal baik iku mau. Kecil kan Didi kan suwe-suwe kan dari bukit kan. Sesuai rak baper. Baper. Lo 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 lo. Dia itu simple sebetulnya. Masa sih Mas Gary? Simple. Aku lo kadang-kadang juga diurui cengkok loh mbak Dek. Saling membantu intinya. Saling Mas intinya Gary saling juga membantu. Saling mengisi. Jadi Saling kita melengkapi. saling membantu. Kalau aku nggak bisa ya dibantu dia. Kalau dia nggak bisa ya kita bantu. Intinya saling memahami, saling membantu. Nah, Gitu. kebiasaan aneh dari orang di sebelahmu. Kebiasaan aneh. Gak ero aku. Nggak ngerti. Aku juga ero. Gak Aku juga ngerti kebiasaan pean ya. Lah ya aku gak ngerti. Nggak ero. Terus Mungkin berarti kita harus belajar saling tahu ya, saling memahami. Oh, berarti caranya kalau ingin tahu kebiasaan aneh ya. Mulai berarti dari sekarang koyo bukan mulai dari sekarang koyo Dari kapan? Mulai dari kita serumah. Berumah tangga ngono ah, Mas Gary. Kan nek berumah tangga kan lho. Kan ngerti sing aneh-aneh Sampeyan ngono ero kuwi. lapo wae. Ah, ngono iku kan. mau. Aku ya ero. Engko mau jare arek-arek, "Oh, Tasa benarkah akan berjodoh dengan Gary Mahesa?" Langsung Ngono, engko. umek para-para netizen Iya, langsung. wis. langsung. Langsung. Kalau misal nggak jadi penyanyi mau jadi apa? Aku Ya. gak jadi penyanyi jadi apa? Jadi manusia. Dadi gawe deh koyo eh. Dadi gawe. Gak ada kemampuan apa-apa aku. Nol podol. Nol podol deh aku. Iya, lek gak jadi penyanyi kayak jadi beban orang tua. Kayaknya Iya, ngono, Mas. kayaknya gitu kayaknya. Mbuh, mbuh kah? Beban orang tua rebahan di rumah ngono koyoke. Ngelim, lebih tepatnya ngelim. Ngelim, artinya ngelim, Bro. Kalau Mas ya? Iya, tadi jadi beban-beban orang tua. Ngelim, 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 Bro. Ngelim, Bro. Idola, idola Mas Gary atau panutan? Penyanyi. Iya. Idola penyanyi. Terserah sih, idola penyanyi nggak apa-apa. Sing paling- Idola penyanyi. Kalau penyanyi idola, panutan apa? Panutan ini santan. Iya. Idola sampean apa? Lek penyanyi, artis idola, lek panutan. Sampeyan ngefan nang sapa ngono Kalau sih, nek aku paling. sing ngefan nang Arman Maulana. Panas, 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 panas. Aku ngefan nang sapa ya? Nang Mi Elvi be sampai sekarang. Mi Elvi, Sukaisi. Mi Elvi Sukaisi. Aku yang ngefan nang sampean kok Mas Gary. Mosok sih, ah baper aku. Ada yang kamu iri atau ingin punya dari orang sebelummu? Maksudnya sesuatu yang aku pengen deh. Enggak, jangan sampai iri. Nanti iri jadi iri dengki ya, Mas Gary. Enggak boleh Jangan, orang. jangan iri, iri, iri dengki. Nggak boleh. Jangan, jangan iri. Jadi harus Eh, bersyukur ya Mas Gary. Kalau kita nggak punya kan kita kan bisa saling memberi toh gitu. Saling mensupport gitu toh, saling memahami satu sama lain loh. Begono. Jadi gak oleh intinya wong iri ku, guys. Nanti iri dengki. Gak oleh. Apa momen bareng kebersamaan yang paling di Momen kebersamaan. Aku dhisik Mas Gary. Iya iya. Aku tuh pernah nyanyi pindah tempat ya. Sampeyan eling akhirnya Mas Gary. Sing mana? Aku ku nyanyi nang hutan bu, aku sik cilik ngono, sikilku dek robong lemutan. Terus Mas Gary ku kayak dek ku peka makanya dek ku ada perhatian-perhatian kecil ngono lho. Engko kayak ya apa sih gusak lemut ngono iku Ya lho ya Mas ero Gary aku. dek tutup. Ya eling Sampeyan eling eling ya? eling ya eling Iya eling kan? eling eling. Lagu saya ngerti titik. Mm-mm. Jadi kayak gitu. Dia tuh jadi perhatian-perhatian kecil itu suatu hal baik menurut dari Mas Gary. Iso arek iki nek jawab. Perhatian-perhatian ta Mas Gary. Pinter aja nih Baper. wedok nek jawab juga aja nih. Loh iya, aku ngerobel ya ben Mas Gary. Ngerobel. Terus nang lokasi ini aku koyo hutan. Akeh lemute terus dikibasi cekel pape Mas Gary. Perang kan. Mbok sih bukan keranggang kok. Kayak- Enggak nyamuk. Heeh, nyamuk, nyamuk apa ngono lho, pokoknya nyamuk. Oh, lagi berarti. Heeh, dhek kan Saling manis. membantu. Heeh. Wis intinya Sama. gitu. Ya itu sih sebenarnya masalah Oleh itu. podo. Gak oleh podo sampean pula niru-niru wae. Ya wis. Mikir boleh. Ya enggak, biasanya gini. Kan kalau kita nyanyi bareng gitu kan, sering kan kadang kadang ada orang nyawer, nyawer gitu. Kadang-kadang itu DE loh. Nah, aku kan gak tego, sedangkan kadang-kadang kan orang kadang ada yang bau minum, ada yang nggak setengah sadar gitu. Jadi mau tak rangkul, tak rangkul, tak pindah, tak pindah. Melindungi. Tak lindungi. Kok superhero sampean suwe-suwe Mas Geri. Gak Ultraman tau. Ya aneh sing ngono. Wes arek, makasih ya yang udah nonton. Jangan lupa apa Mas Geri? Jangan lupa saksikan, kok saksikan sih? Jangan lupa subscribe. Subscribe, like dan komen. Iya. Trendingkan. Dan trending kan. Apa? Itu jam 7 injing mau. Pas apa? Jangan Dan jangan lupa Jangan lupa. besok hari Selasa ya. ya. Tanggal Tepat tanggal 17 17 Agustus Agustus 2021 jam 7 malam ada lagu terbaru dari, dari kita berdua. Yang kangen sama kita, monggo langsung disimak dan jangan lupa trendingkan. Diramein ya. Dah. Oke, terima kasih. Dadah.